Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Kristina Sri Purwanti kanthi irah-irahan endah ing titi wancine. Semiliring angin sore krasa sumripit alon gawe segering swasana. Kembang-kembang pasren gila-gilu sajak nglanggati saking gegodhongan sing ngawe-awe. Suasanane pindho kenya manis lagi njoged. Pacak gulu lenggak-lenggok kanthi gandes luwes, sampure kemlebet. Aku unjal napas landung kelingan kandhane Budhe Lastri. Mbak Yu ponakane Mas Agung sisihanku. Anggone ketemu awan mau ing resepsine sedulur sing mantu. Sesuk yen mantu aja lali ngabari lho, Bule. Kandhane Budhe Lastri. Iya, Budhe, semaurku karo mesem tulus. Wis tepak durung? Pitakone sabanjure. Sajake durung, Budhe, semaurku. Wis duwe calon durung? Nek wis ki gek kon endang-endang wae. Wis do mandiri ki seh ngenteni apa? Pitakone maneh. Dongane wae, Budhe, semaurku maneh. Akeh sedulur utawa kanca sing yen ketemu kandha meh padha karo Budhe Lastri iku. Nalika aku lan sisihanku isih nyambut gawe mbiyen rasane yo biasa wae yen ana sing kandha ngono mau. Nanging bareng wis sawetara iki pensiun, rasane kok beda. Jujur, adoh ing jero atiku ya kepengin enggal duwe mantu lan sabanjure duwe putu. Sesuk yen wis tekan wektune rak ya rabi. Pratelane Mas Agung, sisihanku nalika aku ngandhakake rasaning atiku. Iya, Pak. Aku yo arep ngorbanake kebahagiaane anak kanggo nuruti pepenginanku. Aku dhewe yo kelingan nalika ditakoni swargi bapak, kapan anggone arep rabi ki yo ora seneng. Malah nalika dibaleni setengah nanting nuwake rasa jengkel. Sambungku. Aku lan Mas Agung banjur padha dene mangerti alasane anak-anakku durung gelem rabi. Lembarepku lanang pancen wis cekel gawe sawetara wektu. Nanging aku uga mangerteni yen dheweke duweni gegayuhan kepengin ngrampungake anggone kuliah maneh sadurunge rabi. Amarga akeh kancane sing wis rabi banjur ora gelem kuliah maneh. Ana uga sing rabi nyambi kerja lan kuliah. Wusanane kuliahe keteteran. Dheweke wis bisa ngukur kekuatane. Dene sing nomor 2 semaya 2 taun maneh. Alasane isih duwe gegayuhan sing kepengin diwujudake sadurunge rabi. Ing wulan Oktober wingi kepeneran lingkunganku nganake ziarah ing Guwa Maria Kaliori ing tlatah Banyumas nganggo bis. Gandeng papane klebu rada adoh saka Jogja. Anggone mangkat disepakati jam 6:30 esuk. Pamriye saka Jogja durung macet saengga ora kesuwen ning dalan.
Sadawane dalan padha karokenan lan gegojekan kanthi akrab lan sumadulur. Pangan uga banyu mili ora leren diderake saketuke. Ana kacang godhog, gedhang godhog, telo godhog, lempeng, karak lan liya-liyane. Kabeh katon guyub lan nyenengake nganti ora krasa yen wis tekan papan sing dituju. Tekan Guwa Maria Kaliori durung ana jam 11. Kanggo nglempengake sikil padha foto bebarengan luwih dhisik lagi nindakake dalan salib. Rampung dalan salib diwenehi wektu kanggo ndonga pribadi sawetara. Sabanjure kumpul maneh kanggo mangan awan bebarengan. Sawise tutuk anggone ndonga lan ngaso, aku sisianku lan sawetara sedulur mlaku nyawang kaendahaning papan kono. Wit-wite akeh sing gedhe njalari papane endum lan hawane seger. Papane uga adoh saka dalan gedhe, dadi ora riweh. Suasanane ayem tentrem. Nalika mlaku-mlaku iku ndilalah ketemu Pak Nur, kanca karipe Mas Agung sing uga ziarah bebarengan warga lingkungane. Ing kono padha kangen-kangenan, kenalan lan foto-foto bebarengan. Kober uga guyon-guyon parikena ngejak besanan. Krasa akrab banget anggone omong-omongan nganti tekan wayahe pisah. Amarga kudu mlebu bise dhewe-dhewe. Saperlu nerusake laku. Ora ngira yen patemon iku sinambung terus kanthi komunikasi liwat WA, telepon utawa video call. Mas Agung lan Mas Nur sangsaya raket lan adreng pepinginane kanggo besanan. Emane anak-anake padha mengenge ndadekake anggone arep nemokake adu arep cuntel. Ora nemu dalan amarga papane nyambut gawe adoh lan padha menenge. Nalika diiguwake supaya ketemu nganggo fasilitas sing ana medsos, kabeh nulak. Wusana sing tuwa ngalah. Mbok menawa anggone nulak amarga wis padha duwe calon. Mas Agung lan Mas Nur katon banget anggone cuwa lan gempil manahe nalika sapet jagong ing gubukku. Sejujure ing telenging atiku keronta-ronta nungkuli kahananiku. Piyayi loro sing isih katon sisa gagah pideksane iku saiki katon nglumpruk. Kekarone katon gerah manah kaya wong kapedutan katresan. Wis saiki awake dhewe isane mung ndonga Mas Agung. Kandhane Mas Nur alon lan lirih. Aku melu njagongi nalika kekarone padha rembugan lan nata ati. Iya Mas, ayo bebarengan ngupiya nglenggana lan masrahake marang kersane sing kagungan. Samaure Mas Agung karo unjal napas landung. Anak iki titipan. Awake dhewe nduweni kewajiban kanggo nggulawentah lan ndidik sing bener lan pener. Nanging blas ora diparingi kuwasa kanggo ngatur jodho. Sambunge Mas Nur sinambi ngeremake mripate. Bener Mas, apa maneh ing bab rasa aja marang anak, marang awake dhewe wae. Awake dhewe iki ora kuwasa. Sambunge Mas Agung tumlawung nyawang adoh. Muga-muga wae anak-anake dhewe bisa nemokake jodho sing trep
sing ditetepake Gusti. Kandhane Mas Nur sawise meneng-menengan sawetara wektu. Amin. Lan iku mesti sing paling apik selaras karo kersa dalem, selaras karo asih tresna dalem, sambunge Mas Agung tandes. Aku tetep meneng wae, blas ora wani matur apa-apa. Dak gatekake wong loro padha meneng-menengan lan unjal nampas landung bola bali nganti sawetara wektu. Alon-alon netrane padha ora katon ampang maneh. Ing kono wis lan isih sumimpen pangarep-arep. Salajengipun kita tutwuri handayani mawon Mas Nur. Kandhane alon banjur nyawang lan mantuk marang Mas Agung. Aku banjur manggakake wedang lan ubur rampe sing wis cemawis ing meja. Sabanjure padha ngandhakake lan ngomentari kahanan sing lagi dumadi. Kaya padatan yen Natal anak-anak padha mulih kabeh kupiya ngriyayake misa vigili Natal bebarengan. Nanging dina iku Aji anak lambarepku njaluk idin anggone mangkat ning gereja arep bareng kancane. Misa ing gerejaku kawiwitan jam 7 bengi. Wiwit jam 5 wis padha siap-siap lan durung nganti jam 6 wis kudu mangkat supaya bisa nderek misa ing njero gereja. Bejo aku saanak bojo bisa nderek misa kanthi khidmat. Sawise mis suci rampung banjur padha ngaturake sugeng riyadi Natal marang kanca lan sedulur sakiwa tengen sing ditemoni. Sawise dirasa cukup banjur bali mulih nggawa rasa bunga lan syukur kepareng ngalami riyadi wiyosan dalem tekan ngomah meh bareng karo Aji sing mulih mboncengake kancane. Sawise padha ngaturake sugeng riyadi banjur padha kenalan. Bapak Ibu niki Dik Rita, kula kekalih sampun sepakat badhe nyawiji mangun bale wisma sesarengan. Kandhane Aji ngenalake calon sisian pilihane. Aku lan Mas Agung salaman kanthi esem bungah. Wong sak omah bebarengan karo Rita banjur mlebu omah lan mangan bebarengan. Sawise mangan banjur diterusake omongan werna-werna. Salah sijine Aji cerita yen mau sadurunge misa metuk Rita lan kenalan karo wong tuane. Ing kono aku lan Mas Agung bebarengan ngguyu gumun nanging bungah amarga kanyata Rita iku putrane Mas Nur, kanca karipe Mas Agung. Sanyatane yen sing kagungan sing ngersakake ora ana sing bisa menggak. Kuncine mung kudu percaya yen Gusti ndadekake kabeh endah nut titi wancine. Karipta dening Kristina Sri Purwanti. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 3 dosa tanggal 17 Desember 2000 selangkung ing Ngayodya Karta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.